jawuh. Awake dhewe tinimbalan ora ijen iki bintang tamu ya akeh banget. Bintang tamu. Bintang tamu. Sing tak arep-arep ya enek, Nduk. Ngono. Aku ketemu karo bintang tamu sing tak tresnani iki ya nalika ditimbali karo Mbah Suntoloyo biyen. Oh ngono. Yen ora kleru 2025. Iki ketemu meneh alhamdulillah. Aku kaya entuk obat, aku kaya entuk vitamin. Nggih, heeh. Ning sadurunge ayo aku tak anu Nduk, tak ngaturi Mas Gareng sik. Mas Gareng, heeh. Diaturi pinarak ana kiwa kotak dipethuk nganggo praon layar, monggo. Lagon praon tak derekke. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Wah, rumangsa bombong. Kula karo panjenengan ki gandul Mbah Suntoloyo nyatane alhamdulillah iso lumadi. Nggih, wajan. Niki sing diarani kebeneran niku ya awake dhewe. Lah kok pripun? Ya jenengan pun nate sowan. Kula nu ketemu lak rikala wonten Balikpapan Kalimantan. Nggih. Ora ngira ya ditimbali teng daleme tlatah mriki. Oh nggih, heeh. Kula sowan mriki wis ping pindho iki Mas. Ning anu papane beda. Nek iki lak ten lapangan. Nggih. Nek riyen ten ngajenge daleme simbah mrika. Nggih. Sak umur-umur kula niku sowan teng tlatah Dukuh Jejer niki. Jajar. Ayo jajar karo jejer iki padha. Neng iki jeneng papan, mengko nek diganti malah bingung alamate. Aku wis ngapalke saka omah iki desane Jengkol. Desa Jengkol Pengkol Rejo. Pengkol Rejo. Nah, iki desa kok Jengkol. Lho iki ambak-ambak jeneng ana tegese lho. Napa? Jajar tegese rata. Di Nggih. dalam masyarakat sini terasa rata, tidak ada perbedaan satu sama lain. Kabeh warata. Leres. Pengkol Rejo, pengkol ki enggo-enggoan Rejo ki rame, pendagang rame kene iki. Nggih. Niku nandhake yen piyai mriki niku rukun, Mas. Nggih ta? Aku urung percaya yen rukun. Lah kok ngono? Lah bersih desa urung tau nimbali aku. Alah, ya sumben. Muga-muga
Mangke Pak Kades anu mulung penggalihe bersih desa nimbali Mas Gareng dhewe. Mbah iki statuse ning kene apa? Mbah ning kene statuse apa? Lho status ya pini sepuh no. Pini sepuh ning dalam kemasyarakatan apa? Penduduk. Heeh. Penduduk wis nyeluk masa lurahe durung. Ya aja ngono ta. Ya aja ngono. Ya mula ngene lho Mas didongake, mengke Pak Kades to Pak Lurah diparingi rezeki lumintu, masyarakate sehat kabeh terus iso nimbali Mas Gareng ngono. Anane aku matur ngono kuwi sama dengane di dalam hati saya juga mendoakan. Nggih. Mendoakan beliau dan masyarakat sini bisa gelar wayang kulit ing waktu bersih desa. Leres. Niki ujupe tirakatan Wulan Suro Mas Gareng. Suro mo sampean le ngerti. Suro niku mesuraga kanggo mawas diri introspeksi niku nek kula. Nek panjenengan pripun? Suro kuwi SURO Nggih. utawa A. Leres. S Supaya urip nggih R rasane A ayem lan tentrem digedhekake prihatine panyuwune lan syukure. leres nggih. Mula yen wulan poso sura ngene iki pas tepat kanggo apa yen cara Jawa apa mesuh budi. Lah nggih mesuraga, Mesuraga nggih. budi. Leres. Mula Mula niki papan wektu-wektu sing becik ngeten iki. Nggih. Aku anggar sura ya wis pokoke tak penke prihatinku. Oh ngaten nggih. Ya Wah. kudu no ora piye. Prihatinku, prihatin tenan aku yen sura-sura ora ana sing nanggap wayang iki. Lah nyatane Mbah Suntoloyo ya wayangan ngono kok piye ta? Aku ki tenan lho kepethuk ning Balikpapan ki ya guneman rong kecap telung kecap lho kok iso maringi rejeki iso tekan kene lho. Nah niku. Dadi yen arep nyawang piyai iki aja perkara ngendikane sing sithik-sithik. Mbah Suntoloyo ngendika mboko sithik ning Temonjo, nggih ta? Temonjo. Ning pertanyaanku lho. Pripun? Asmane iki lak wis becik ta apa? Panjenengane iki lak asmane Mbah Karman ya. Nggih. Kok enten Sontoloyone to, Mbah? Loh, ora apa-apa, nggih to. Anu napa niku Lah iki pripun? ngendikane para pinisepuh kadang kala Nggih. jeneng parapan kuwi luwih populer tinimbang jenenge dhewe. Contone aku. Nggih. Aku ki wiwit saka bocah SD nganti mahasiswa nganti dosen rektor ngundang aku ora jenengku dhewe ya Gareng kuwi. Nggih, heeh. Sing dikenal jenengku Gareng, mula parapanku luwih populer timbang jenengku dhewe. Sontoloyo niku nek Jawa Mas Gareng. Nggih. Niku penggembala bebek utawa wong sing gaweane angon bebek. Oh, nggih. Nggih niku namine Sontoloyo. Lah, kados Mbah Karman niku senengane momong karo piyai-piyai. Oh. Momong karo wargane nggih to. Dadi pini sepuh kuwi dadi pamong saupamane. Dadi iso momong keluarga, iso momong masyarakat. Nggih. Serawung karo sapa ora dibedak-bedake. Mula pejabat nganti masyarakat ya kenal kabeh karo Mbah Sontoloyo mergo lahir batin oleh dadi pamong nggih to. Oh, sing jeneng pamong kuwi ora kudu dadi kades lho, Mas. Nggih, nggih. Niku jiwa besar. Nggih. Kula nggih momong kok. Heeh, nggih. Nambah-nambah ngeten teng mriku tlatah wilayah kula nggih dadi pamomong. Oh, panjenengan ya dadi pamong. Dadi apa, Mas? Dadi napa? Dadi RT. Waduh. RT jane. Lho kok sing ketoke kowe kaya nyepelekke RT. Loh, boten niku malah ibadah sing luar biasa RT niku. Kowe ora ngerti tegese RT kok. Apakah arti dari RT? RT rekoso terus Terus T tomboke akeh. lah mula niku rak wis pas to nek ibadah to. Lah nggih mula niki di ambali utawa diwiwiti saking ibadah. Leres. Rasa ibadah niki mumpung teng tlatah dukuh putri jajar. Dukuh jajar nggih. Niki kula ajeng negeske jajar. Apakah arti dari jajar? J niku janjinipun Mbah Sontoloyo dalu menika sampun Kaleksanan. Niku J. Terus A, acaranipun suran wonten lapangan mriki. J meneh. Jejer riel sing rawuh. Terus A, Amarga tontonane wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. terakhir R. Rame gayeng wana garenge saka Semarang. Waduh. Ya.
Wah, kula hati-hati ya Mas kula ditimbali mriki stamina kula jaga. Oh, wiwit budal saking omah munggah mobil turu. Nggih, terus Lilir-lilir teng tlatah kecamatan Taskresek. ora eneng tas kresek. Sanake godhong. Godhong yen saiki diwadahi Taskresek. Brak perkara wadah godaharan. Terus turu meneh. Nggih. Nganti tekan kutha Wiwit Sida. Wiwit Sida Purwodadi. Purwa ki wiwit, dadi ki sida. Wah jan. Ngene Google Map ya ora enek no. Kutha Wiwit Sida. Angel sampean dijak omong jak pinter sithik lho. Ngono kok angel men. Ya ora perkara angel nek jeneng nggon ki ora kena diling, kok ndak bingungke. Bakune tekan kene alhamdulillah. Kanca-kanca pengrawit ya ngono. Wah rong dina ki piknik terus Mas. Nggih. Anu ta. Nyambut gawe karo dolan-dolan. Wah, aku ditilapke terus aku ya. Ya ora apa-apa sekali tempo. Iya. Iki bengi iki aku ya ketemu sedulurku lanang. Napa? Mas Akbar Falevi ya. Oh, Mas Akbar, oh tenan. Wong niku sapu kawate Simbah kok kuwi ya. Mas Akbar bola-bali anggere wis tanggung jawab ya ngono. Mas, pancane sampe mana iki? Wah, kula dijauhi Simbah kontrol panjenengan. Oke, aku ya ngono ta. Aku ki keteko rene rung kepethuk Mbah Suntoloyo. Terus ora masalahne anggere kepethuk Mas Falevi wis ayem. Oh nggih, heeh. Dadi ora kepengin ketemu Simbah. Lho ya ketemu no. Ya kudu ketemu no. Rene sing nimbali beliaunya. Mas Gareng. Nun, Kejaba kula sowan mriki ayem ketemu Simbah. Ning kula ya seneng mergo ketemu karo sing tak arep-arep. kosek to. Iki lagi iki lho, kowe kok ngenteni seseorang ya lagi bengi iki. Sajeke aku melu kowe wiwit ngetutke almarhum ke bapak nganti saiki kok lagi iki kowe ngarep-arep wong sapa to sejatine menungso kuwi. Ayo, Sik, tak aturi munggah ana kiwa kotak kene. Ayo mak nyambik sak kancane kene ayo kene. Monggo munggah, dipethuk aja dipleroki. Monggo ayo. Alhamdulillah, aku kaya ketekan widodari. Iki sapa? Oh, sik ta. Pripun? Mak nyambik. Nggih. Jenenge Sabin. Kok Sabin? Sapa? Nyambik. Nyambik, Pak. Nyambik, Pak Gareng. Tujune nganggo klambi biru. Lah terus Iki pomo klambine ireng nu kaya salon kontrol. ya jangan ya. Ora nyek, kaget lho aku. Iya. Iki sing mbok enteni ya iki. Oh, sing tak anteni kuwi. Pancen niku kula niku idam-idamane para menungso-menungso. Iya.
Lah ya menungso sing mendem-mendem kuwi. Nggih, lah pancine nggih. Aku lino gawe tambul-tambul Pak Gareng. Ora sik, aku yen Mas Bayu wis tepung. Nggih. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Oh nggih, nderek tetepangan menika Pak Gareng. Pak Bayu dalah sedheripun para warga masyarakat Dukun Jajar nggih. Nggih. Nggih menika kula keparing asma Siluman Nyambik. Si ngaku siluman. Siluman. Nggih, tontonan to, Pak? Body oke. Sik mlaku. Pripun? Iki Piye, Pak? upama Dedi dikeki kebaya wis padha. Pak Dedi kang pundi menika? Kuwi wiraswara kae lho, gedine padha to kae. Oh, iya. Aku merasa wong ana bocah-bocah loro. Nggih. Aku nyingkir ana. Heeh. Ora nyawang sing joget Lah aku. terus Nyawang mangun ngegong kae lho. piye? Kae nyawang sing joget iki karo ngelkidu. Mamane gedang lho diuntal. Ah bareng mlipir ana tekan Lesamina ki ora ngelkidu. Malah ngiler kae lho. Sampe Nggih, nyambik, Pak. nyambe Nggih. omahmu ndi? Kula mriki mawon. Mriki iki ngendi? Nggih, niki Radi Ngidul Gedhe, jenengan bablas ngidul, mangke wonten prapatan, rodok minggu enengen. Heeh. Nggih, jenengan rodok minggu enengen, lurus sae ana kuburan, Heeh. pusara, sarean. Heeh. Lah mandheka ning kono sedelok. Nggih. Kok dadak madhep apa? Nggih, pancene kudune ngaten. Dadi iki prosesine rada dawa Pak Napi dolan ngomongku. Mandhek sila. Mandhek sedelok, engko rada bablas meneh. Ya ta, bablas meneh ana enggokan rada nyuwun sithik. Ae. Cedhak kono. Nggih. Rada sithik. Ae. Lah ana sis kampling pentungane mang tutuki. Lah kowe omahmu sis kample kok dadak tutuki kena. Tulung-tulung wong aku ning kono maling, Pak. Ya aja tak ayu-ayu kok maling. Oh, lah iki malah kisruh iki. Malah walok ning Blora juga. Nggih, kula Ning saking kuwi asli Solo. Ngono. Asli Solo domisili ning Blora. nggih, mbah-mbahane teng Solo, Pak. Cikal bakal. Cikal bakal ning daerah Kleco kono. Berarti sak darah sak daging karo Bayu. Alhamdulillah. Ayo. Kowe upama didandani wedok janplek iki. Lah napa cobi? Ya aja. Ya ora ana eleke ya Nggih. wong gandeng iki cah loro. Nggih. Ah sijine. Monggo diajeng, ora sah wedi-wedi. Dadi wong wedok iku kudu sing wani. Nuwun sewu nggih sedaya para warga. Niki anu Pak Gareng nuwun sewu. Adike kula niki anu rada isinan wonge. Nggih. Iki banyu miri aku. Nggih. Niki Pak. Nggih, niki anu Pak nuwun sewu. Anu perkenalan sik, Nduk. Saling sik to karo Pak Gareng. Selamat malam. Malam. Wah. Nek karo iki aja basa Jawa, Mas. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Namanya siapa? Nama saya. Oke, perkenalkan nama saya Tante Nyambe. Ya padha nyambi. Iya. Apa? Iki nom-nomane Darsini kaya ngene iki. Loh, ampun ngoten, Mas. Loh, Kula mboten dari sini. Loh, kae yen yo ngono bulat-bulat kaya kowe lho. Oh iya. Mbak Darsini kae lho. Oh, Kang Pundi piyambakipun? Hah? Kang Pundi? Itu. Oh, Yang pojok. Oh, iya. Anu, namanya siapa tadi? Anu, ya jenenge duku kuwi kok. Anu Pak Gareng nuwun sewu. Niki ancen wong wedok sing seneng penipuan nggih niki. Ngapa ta? Jenengmu sing asli to. Oh iya. Jenenge sapa asline? Perkenalkan. Pemaraga piye to, Pak? Oke, perkenalkan nama saya Isna Osawa. Iya. Ih, Sapa? Ula Sawa. Kok Ula Sawa pripun to, Pak? Niki Mboten Ula niki Sawa. tebih saking Jepang kok. Wong wedok jenenge Ula Sawa. Lah kuwi mau. Kobra. Isna. Isna. Osawa. Oh. Ih. Oh. Kuwi nek awak jenenge Lucy. Kuwi nyopiri aku gawe. Nuwun sewu Mboten Pak nyopir, Bayu. Bapak. Niki mboten Nggih. anu nuwun sewu. Jenengan disupiri niki mboten dugi anu lokasi, Lokasi. Pak. Apa? Heeh, lagi gang 5 meter wis mbok dijak parake
awake nang ndi iki pokoke. Ora Langsung tembus ngisor. yen iki mau bluro ning asli Solo yen awakmu. Saya asli dari Ukraina. Oh. Kuwi asli saka Krai. Ukraina. Mula dadine kaya ngene wong biyen kecipratan bom. Betul sekali ya. Di sana kemarin saya dibom ya, kabur gitu. Tapi apapun itu, bagaimanapun itu, iki tetap titaing Gusti. Oh iya no, nggih. Iya. Sing jenenge Gusti sing nyipta jagat niku nek arep paring rejeki ora kurang jalaran. Najan dikai moto, saos, kecap, ya tetep ora enak. Sampun komplit nggih Mas nggih bumbune. Nggih, matur nuwun Mbak Ujawa. Mbak Nyambe. Nggih. Apa Mas Gareng piye? Ora aku ki tenan lho, sak jek cumlek wiwit kuncung nganti gelung wiwit pupuran putih nganti saiki kepethuk bentuk kaya ngene iki ya lagi sesat iki. Bentukipun pripun? Lah pripun to, Pak? Bentukipun Pripun to, Pak ne? Mbok dijajal sithik. Nek ndumuke rasa nganggo gemeter to. Apa perlu boleong? Wah, Leong ki apa? Lho, lah jare mau kaget kuwi kan syok. Obate wong Jawa iki nek syok iki ngombene boleong. Napa puyur 38? PPO purun. Napa mimik kula mawon? gelem Mas. Tapi Monggo. Pak Bayu mawon kersa mosok jenengan mboten Mun kersa. ngicipi lho. Monggo lho, Pak. Sok apane dikeroyok wong wedok-wedok. Ketara kowe ngerti yen mandi berarti tamu beki kowe. Sampun nate. Kala wingi wonten Sriwedari nggih kalih kula. Kuwi. Injih. Gropyok kuwi. Ora ngono iki wong Pripun, jenenge Bapak? iki ning wilayahmu dhewe. Heeh. Iki Blora ki lak kuthamu. Injih. Kudu kowe bisa ngetokake yen kelebihan wis genah lebih kowe. Nggih, pun genah lebih niki. Pun lebih-lebih niki ya, Aku Mbak. ket mau nyawang iki rasane piye? Yo kene, ben iso ngrasake. Ayo sik. Saiki ngaturke tembang sik. Mas Gareng ben iso ngrasake. Ha. Aku njaluk tulung karo Dini sik, Dini rene nyedaki Mas Gareng kene. Maka yo putaran terus. Yo. Ayo. Ayan iki mbok ngedol gamelan iki aku gelem coba. Gamelane sapa didol? Wis pokoke bakune tombok wani yen iki. Lah lek kalih kula Pak Gareng, Ya kudu mendem sik kuwi. mendem nek gur kaya kanca-kancane liyane ngono kuwi alas sing didol-dol rugi jenengan lha urip, Pak. Oh ngono ta? Nggih, nek kalih kula iki nek nyawang ben ketok kaya Luna Maya, mendeme kudune rondak. Ah, kuwi. Walah josjis, walah lagi nyawang kleber kaya ngene. Luna Maya banget lho kula. Kowe kuwi ora hebat so rontok kabeh. Ya ngono. Wong seneng karo Ayo sik, ayo Mas Gareng tengah kono. Saiki nembang sik. Gandrung, Dini, Nyambe karo Lucy kae. Karo ulah sama ngono. Ampun bingung to Pak Gareng. Pripun? Mak Nyambe. Pripun? Jenengan mang ngaturke penuwun sik ali Mbah Suntoloyo. Nggih. Oh nggih. Astagfirullahaladzim kok ngentek kleber. Lah niki Nyambe syariah. Nggih, pun syariah Pak, alhamdulillah kulino dijak simpan pinjam kok Pak. Wah, deh. Iya. Ajeng matur sembah nuwun sangat menika dumateng Mbah Man Sontoloyo, ugi keluarga ingkang sampun nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah ugi ridhonipun saking Allah taala. Amin. Sabibaripun nanggap ringgit purwa saking Pak Bayu, mugi-mugi berkahe nambah sedaya. Amin. gak kedanan kuwi widodo. Omong apa? Kok widodo? Ayo Tris. Kok Tris? Ayo Mbak Tris. Ayo Trisnawati, ayo. Nggih. Nggih, doaipun sami nggih Mas nggih. Bahasa Indonesia Bahasa aja. Indonesia baik. Oh nggih. Semoga kedepannya warga sini bahagia selalu. Nggih. Rezeki tambah lancar. Makin kompak ke seluruh dunia. Amin. Kuwi jane gelungan mau punuk to kok ning kono. Punuk niki Punuk Pak. niki, Mas. Punuk sengaja. Tak omongi ya. Nggih. Adane kaya ngene iki kowe mesti profesimu perias. Oh, Ha ta? Ngomong jegok. Ngorek-ngorek Mas. Oh kok jegok. Lah kok Orek-orek perias. Nggih. Sok meneh yen dandan dhewe kontrol. Iya. Masuk kene putih kuning kok kene ireng iki. Duh,
2026. Harus begitu caranya. 2026 variasi. Iya, Besok betul sidan-sidan sekali. kene ireng ya. Nuwun sewu Mbak Kareng. Heeh, 2026 ya bener jarene adikku. Lambe wae iki diombre. Heeh, dadi antarane sirah karo gulu iki ombrenan. Iya, ombre. Ombre. Ayo wis matur karo Mbak Sontolo yo. Nggih. Ayo, saiki tembange sik. Yo. Mas Garing gandrung sik. Ayo, monggo. Apa sik iki? Ora gandrung nyambik sik no. Ayo. Gandrunge mume sing gedhe sik, Pak, lagi sing sedingan karo sing cilik. Kaya ngapa rasane gandrung sing gedhe? Mbak Man kersa, mangkirien nggih, Mbak. Alah. Mangkirien mawon. Ayo tumpeng ngene, ayo. Ayo. Mosok ngene modele kok tumpeng ya, Lek? Hah? Ora. Ayo. Kaya apa, Lek? Ya ampun. Malah kaya dos. Monggo Pak Gareng. Monggo. Ayo. Aku. Ayo. Sing semangat ngono lho. Kaya nek gandrung dini, kaya nek gandrung ngono lho. Masa gandrung kok ngene kok donya kaya kukut. Cuk. Ayo. Duh, wong lemu. Wong ayu. Oh. Din, kowe Pripun? mundur tengah Oh, kene. nggih. Nek kowe ora usah digandrung, kowe nyawang tok wae. Oh, siap. Mas gandrung yen nyambel Kula karo penonton. Jawa kae, ulah sawah kae. Ayo. Mas Palevi kalau tambahi 50 sampean mau sing gandrung Mas. Ya aja ngono ta. Mak nyambel rada rene. Oh. Jare tengah. Tengah kono lho, Mas. Tengahe. Jenengan tengah, Pak De. Yo, mak nyambel sik. Ayo. Gandreng, ayo. Pepujaning kowe iki ngopo? Apa kok salah kuwi to? Aku basithik kok ya salah to, Mas. Kok coba wong ora bawe angel kok. Iki ceritane saka sutradara kan aku iki bojomu nomor 1 to, Mas. Oh. Nek digandrung bojone iki ya sok-sok ngene-ngene barang ngono lho. Kluget. Biyen bojo nomor si biyen naipe kok ya gelem nikahke ngopo ya? Halah, wong barang grebekan terus awak dhewe dirapikno ning KUD ngono kok. KUA. Tak ude ayo. Kaya ngene wong nandang cilaka. Asmara. Kok cilaka? Entuke kaya ngene ya. Iya. Apa ta? Oh. Ngopo kok mencati iki lho? Weruh kaya ngono. Ayo. Apa mong wah iki lho bar nembang sok kena asma ya iki lho. Lah ngopo to? Oleh ngageh angel ra umum. Ora apa-apa kaya ngrangkul cagak ya. Ah, Pak Bayu. Halah. Pak Gareng mripate men ngingeti kene wae kok. Alah. Alah. Duh, tenan apa sumpelan boto? Ayo ta. Yo, agem ayu dhewe lho. Duh dewa Jawa takut. Genti ae. Ayo ulah sama ae. Ayo. Welas tenan nyawa cah iki. Welas ono. Welas ana mring mak. Aja wedi. Roman wedokan loro sok aku. Aja wedi to, Mas. Ami. Wis omah dibomboke cagak kok. Sok kapan? Kowe iki obah. Iya, Pak. Setrume urung ono, Mas. Oh. Iya. Lagi setrum dulu. Ono kabel nganggur sak setrume iki lho. Sok kapan katekan? Ben ketok mesra dipangku. Ayo dipangku. Mangku nek siji rugi no, Pak. Lajeng kalih. Yo. Pangku, Pak. Monggo. Monggo milih. Ayo pangku sik. Sing ndi? Loro lemu-lemu. Ora kuat to yu. Ayo takke. Upama sira wanita. Iya, Mas. Iki ukuran M. Yen mau double L.
Oh, ukuran M ayo. Cilik. Iya. Tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. Iki iso kena susu kedaluwarsa ya ngene iki lho. Ya aja ayo. Jam Sarias Mara. Yo langgame Din. Ayo mangga Jam Sari sik. Mangga. Langgame Nduk. Mangga yo. Tambahi vokale, Mas. Ayo, ya Din. Tambahin vokale. Sing tak tresnani iku ninggal aku suci uripku ing rana sumilir angin tansah tutup kalbu rasa kang tak apen gawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nang pancen sliramu wis ora krasa aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku
semu lewat tangan iki wujud katresno Terima kasih. Nggih, wis diaturke. Aku sering matur Apa? di balik kekurangan seseorang itu pasti ada kelebihannya, tinggal Nggih. bagaimana cara memunculkannya. Leres. Buktinya ya mereka-mereka ini bisa nembang dengan baik dan benar. Nggih. Luar Sik biasa. niki enten nawala Mas Gareng. Nggih. Saking saking Mbah Man. Nggih. Oh, kali Mas Akbar. Nggih. Menika nyuwun Bapak Buruk Keli lajeng pepeling lajeng gubuk asmara. Ayo, pepeling sik, pepeling Malik Lindro. Nggih. Ayo kene, aku nyuwun Mbak Mbak Eka Prihatiningsih, Gentari, Mbak Dita Karayu. Mangga. Aja nglokro kaya Sotoloyo. Yen ngono, kowe kepekut padha aja ngono kaya Sotoloyo yen ngono. kowe kepekut padha Sotoloyo. Sotoloyo tumandang makarya kaliye aja rekoso lumrahe Sotoloyo Tapi pamrih goyang gawe. Aku ki wong kulino kumpul wong akeh dadi sok nitik. Pripun? Kae genah to kae. Heeh. Kae jengki to. Heeh. Dadi dalangan ora wedok ora jengki. Iya. Loro kae. Heeh. Iki ya tunggale iki. Sing ndi? Iki kok konokan kuwi. Iki. Oh, Aku. Heeh. Aku lho wani to padha iki, seragamku padha iki, mas mbok padake karo kene. Lho ya padha seragame wong iki. Aku iki nganu kok panggrahi aku. Wis tau ngrasake berarti nek roh aku kaya ngono. Biyen. Kok wis tau wong iki ya yen iki wedok tenan. Heeh. Iki wedok tenan, iki nadyan kaya ngene wedok tenan. Kok nadyan kaya ngene? ngene barang to Tegese pawakane Oh, lah iya. keker. Pawakane keker ning wedok. Nggih. Iki lho, antarane wedok karo lanang aku ora mudeng. Lah sawang Metekol mlakune nantang wong lho. wanita perkasa iki ngono kuwi. Ayo. Kowe golongan di kono apa kene? Aku. Heeh. Aku sepenting golongane manusia. Manusia. Manusia wong diarani iki pilah-pilah lho, Nduk. Berarti iki yen wedok berarti iki telu, kono ya telu. Ayo wis pas no. Seimbang. Tapi aku Kok ekaku nek saya gede kaya usawae Pak. Jadi aku mbok ragukan cara mono. Ora diragukan. Wong jegese perbandingan iki, lho perbandingan tuh harus ada. Nggih. Nah, lho kowe lagi ngadeg lho wis diparingi. Weh, alhamdulillah Mas Akbar nyawer alhamdulillah. Oh, ora Mas Akbar. Nggih, jane lak tenan. Oh, mriko, nggih, mriko. Monggo, boleh. Ayo, diatur sik kepeling, monggo. Buka celuk. Ayo, monggo, saka Mbak Eka. Monggo. Yuk, langsung langgame. Monggo, yuk, Mbak. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake atemus kumandang manyae sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake ngagema limang waktu kudu tansah dijaga ati
wong sedelo sabar lan tawangan pasrah iya. Iya, apa segel? yen kepengin besok munggah suwarga. Monggo kur sedaya ayo. Yen wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake anten wis kumandhang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumakninan luwih sampurna yen berjamaah sedulur lan asar salat sayang tingadoke tindak mungkar maghrib lan isya jagape prayogane ditambah salat sunahe kesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sandela sabar lan tawakkal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Terima kasih, matur nuwun. Mbak Dita keri kono karo Mbak Eka. Ayo, liyane lenggah ini. Tempe. Iya. Ki pergi ati lugu. Nggih, heeh, wajan Mas Akbar elok tenan. Piye? Durung apa-apa wis di Sawer. Nggih. Nggih. Aku malah dikei tondo kangen karo Mbah Sontoloyo. Oh, nggih, alhamdulillah. Nggih, matur. Awal jenenge wis dadi sedulur kok, Mas. Nggih. Nggih. Engko nek anu apa nih? Oh, yang Nawala. Niki ngersake lelagon Banyuwangen. Ayo. Cocok. Semua biar ning dibawani sik. Bawani apa? Umbul-umbul belangyangan. Engko dijenglengke. Yo, engko sing bawa Mbak Eka karo Mbak Dita. Oh, nggih. Sing jegleng sapa? Sing jengleng jenengan mak nyambik karo ulas sawah. Nggih. Kok ulah sawah iki. Emang lu nggih. Drubeksa. Ya aja. Mbak Jawa. Oh sawah kok ulah sawah. Nggih. Eka tak pasangke mak nyambik karo Mbak Jawa. Bertiga kono. Kok sing bawa Eka sing jegleng kok loro kae. Kae. Kita karo Mas Gareng. Ya nyambik mencolot kowe ning ngisore nyek sak. Wah, dijamin Bayangno nduk mampus. kaya ngapa? Aku semono diapit duo gapura. Ya aja. Ngene lho Mbak Yu. Nggih. Aja bayangno nek pas dadi wedoke. Dadi Bayangono nek aku pas dadi lanange. Iya. ah lanange ngene iki yo angel le goleki. Kayak Alfian. Walah tak jamin penak-penak, Dik. Oh iya enak. Ayo. Dita sik. Wah, anu Eka sik. Ka kuwi ora wae. Ora. Ayo. Yo, sing jeglek mak nyambik sik. Ayo. Sing jeglek mak nyambik sik. Ayo. Yo, kayak apa? Derek langkung. Ayo. Kula mriki nggih nang tengah. Ayo dindingane wis. Eka ki sok yen tuwa ya kaya nyambik iki. Ayo, mambiat mayun. Yo, Kak. Monggo, mak nyambik sik digleng. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Membiat mayun eman. Se. Mambiat mayun iman yote. Awas jegleng, Bu. Siap. Yey. Kowe mumbul ki aku iso nganu lho, mentol iso mudhun. Dijengkleke Pak Gareng nuwun sewu. Apa? Jenglenge mencolote kebanteran. Oh, anu. Iki rada mlengsing. Biasi. Wedya susune dingenekno to, Pak? Iki jenenge penghinaan. Kentheng magic ya iki. Kaya kol wae. Kok kentheng Wong magic. wong digo mumbul kok iso mlese iki lho.
sok meneh dilas. Injih Bapak, iki wis tak cor janjane. Iya, iki gentenan iki. Nggih, ayo genti, ayo lah sama, ayo. Udah, alah. Rumah apa? Weh, dia sikile blawus ngono. Iya. Awan-awan di anu jembleng koncone wit nyoy. Yuk. Ya kan? Suara. Suarane. Ya. Gending belam biangan. Gendeng belam. Awas. Wah, iya. Wah, nganu Mas. Mas arep mencolot nganggo kirek barang. Ngene. Kayak arep tetekan nguyuh. Lakon petuk manyambe karo Losawa ki dinep rong dina ngono. Piye? Saya mengkret-mengkret dadi jengklot aku. Yo, gitu Dita, arep Mas Gareng. Oh, lah iki lho. Sing serasi ya iki. Ayo. Nyaram biayi. Piye to, Dek? Engko sik, yo nganggo pemanasan wis tuwek kok. Nusantara. Apa arepe stroke lho? Lah kok kejet-kejet Ame tok setruk. to, Pak? Aku ki niroke caloro iki mau lho. Ada orang mumbul jenggleng kok. Lah iki yang Lah jenengan ngomong ngoten niku tok. Lah iki mau ora diteruske kok. Yo, terus ke Dit, ayo. Pianyu Sik, Treyo wis tuwa iki ngono kuwi ra iso. aku ki gareng dudu Pendhita Durna. Kok mlakune kaya Durna ki, jane gelem ngendhangi apa ora? Coba ta coba ayo nyambe siap nyambe. Kendanganmu apik, tak kei nyambe. Jajalan ngene to, Pak. Apa? Anu disawang sik to. Ayo coba Dita, ayo Dita. Ayo to. Ayo. Kenang wetan Paske. sakara. Oh, lagu. Ayo. Iso. Mbak Dita. Ayo. Kuwi piye kok kaya ngono? Masuk lagi. Mbok kira siluman kodhok. Perwasan iki gym kok. Awake dhewe nek bingung kan kerep delok iki. Kungfu Panda. Panganane pring. Ya iki. Nyenyek sing ndek panganane pring. Wong ngajari wong tuwa ki ora nganggo ngono gundhuk barang. Ayo. Nonton to. Ayo. Iki aku lho ki. Yo, gede. Lar lan kidul alasangka. Lar lan kidul Sing ngendang TLK. Apa? Telek. Wong kari Kok salahe ning ndi? dadi duduk. Den. Jenengan nek mumbul, mburi jeleng. Kan niku ngeteni jenengan mumbul. Oh, sorry, Mek. Ah. Yo, Kang oseh. kaliyan liyan. Kang kalian lihat teh. Yo. Nek sangat. Disangkas deh Nyambe, kalian. nyambe, ayo. Awas, ya.
bareng mudhun mencoloti iso kaya gempa 4, skala Richter. Bar iki BMKG nek kabar tenan iki. Aku ngerti disiang karo sing ngendang. Kowe seleramu pancen kaya ngene iki ya. Ayo ra. Aku ngerti. Ora kaya ngono selera rada cilik sithik. Ya. Wes ora murung kok bar libuan kowe mesti mojok. Ayo. Oh, wis ngersi trek kok. Yo Kak. Kang Kaliwiat. Ya siap kakakku Sawo. Ayo. Kang Kaliwiat, Limyat. Kang Kaliwiat, lihat. Mas, Apa? turunane ula sawa. Apa? Kanggo melet-melet barang. Iya, goleki panganan. Yo, ya kan teke. Ilatmu kok enek intil-intile. Yo, ya kan. Belambiangan. Ben barengan bubuk kowe mulai ora kesel. Belam. Yo Mbak Dita karo Mbak Eka monggo. Ayo. Yuk. Tanah India. Kumal yaring. Yuk. Taman Sari Nusantara. Belam Belambiangan, kemarin Taman Sari Nusantara. Belambiangan, kemarin Taman Sari Nusantara. Belambiangan senang susah wis tak ojo takon. Miriam jaman turun jamurun ya wis kelakon. Paket pakoran samping langit biru paket biru yono. Paket jojo paket tanjung kampian untuk sanggarani. Yo, diaturke semua biar. Monggo, yo.
matur nuwun wis diaturke sumebiar. Ya. Iki mumpung Mbak Eka jeng ning kono. Nggih. Manyambek karo Mbak Uzawa main legasik, main leren. Wah seneng ku ngene iki lho. Piye Mas? Manyambek karo Mbak Uzawa iki piyai tanggung jawab tenan. Oh, wis kok iki all time. Ah iya, heeh. Wis, Mbak kok. anu lenggah kono sik dados sik dadi ngono. Anu. aku. Ji Bapak. Kowe angkrem kono sik. Kok angkat kok pitik eno, Pak? Ayo pokoke mlebu kurungan. Kok Ji. akrem wae. Nggih, heeh. Ayo sik malih pelok. Nggih. Apa? Niki wonten sing ngersake anu Mas Gareng, Napa, Mas? Pangkur Semarangan. Oh, cocok. Iya. Wah, Pangkur Semarangan kan ra suarane napase dawa wis. Aku tak Pedot. jajal suara Sopo? Eka kaya apa. Pangkur Semarangan. Monggo, yo diaturke sik. Pangkur Semarangan. Monggo, yo Mbak Eka. Anu, ya. Mingkar mingkurengu karo Piye, Mas Gareng? Luar biasa nadyan dedeke iki mung sak pathok ning suarane iso dhuwur. Kaya ngono sak pathok lho, wah. Lah apa? Sawarane yo polisi tidur. Ayo. Mbak saya ndek no. Iya. sing bener ki sak portal. Suaramu hebat. Anu neno. Akarono Iya. karenan marati siwi Yo, ngambah cengkok gawat. Hati-hati iki. Ora sah ngoyo, ini sing penting tekan. Dhuwur. Monggo. Ki dhuwur iki, Nduk. Iya, Duk. Nganggo kursi apa piye? Anggo menek. Ayo. Sithik meneh. Sithik meneh. Ayo. Alhamdulillah. Elok. Kon lair. Wis kuning. Apa telek kuning? Sentor. Bayi kan nek kuning di inkubator sik men abang. Heeh. Suarane Lanjut. hebat. Iya Kak. Lano. Sinuba sinung Lano karata mreh kretarata Nano neno. Iya. pakaratining ngelmu Ayo. Lanjut. Ayo. Nih. kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji Iya. Turi-turi putih. Turi
mawa surasa. Bab napa niki wau? Turi-turi putih. Ayo, nek panjenengan sing nyurasa tembang niki wau werdine karepe pripun Mas Gareng? Niki pengenget-enget mawon. Turi-turi putih sinten mawon sok bakale turi-turi putih. Artine Ditutupi mori putih. oh nggih. Nggih mboten? Terus ditandur ning kebon agung. Kebon nu panggonan sing ginggut bercocok taman utawa nandur. nggih. Ditandur ning kebon agung, kebon sing agung kuwi kuburan. Leres. Celeret tiba nyemplung yen wis dicemplungke kuburan ditutup. Nggih. Kepundhung kembange apa gumantung tumindake rikala isih urip. Yen tumindake becik, Ya bakal swarga papane. yen tumindake ala. Neraka papane. Nggih. Mula mumpung isih urip ayo tumindak sing apik. Leres. Nggih. Nadyan mung sak turi putih ki nggo nganu Mas introspeksi. Dienggo pengiling-iling marang awake dhewe. Nggih. Kuwi ya anu termasuk rai-rai putih barang ora Pak Di? Ditandur ning kebon agung. Ora eneng. Turi-turi Kosek to. Iki ana Pak Kapolsek mirsani ra? Lah apa ta? Arep takon bacok sinden hukume pirang taun. Aja anu to. Kok menawa sing putih-putih mau kan ditandur kan ya ora roh to aku. Ki takon kok nesu jeneng nesu nek setruk lho kowe kok. Aku kamu katakan apapun, Nggih. walaupun kamu katakan putih rambut saya, Iya. rambut putih tidak masalah. Tapi Terus? Wajah keriput tidak musibah. Heeh. Karena itu semua berkah hadiah. Jangan lupa, tidak. ada orang yang belum tentu melewati proses seperti saya karena kena musibah dan masuk ke tanah. Nggih. Kowe kuwi hati-hati. Aku ngapa? Aku iki gur takon. Urung karuan rambutmu putih, wajahmu keriput. Aku wis ngalami rambutku wis putih kok. Oh, wis to? Salok wis putih. Berarti ya wis tuwek. Lho ora iso wong tak ombre kok. Kuwi kita cilik itu wae ayo. Tak ombre. Ayo Rene, ayo. Monggo ayo mentaran terus. Koyo ae aowe aowe ana sing ngersake Sri Huning. Ayo Sri Huning. Wah, cocok iki. Ayo Sri Huning diaturke digarap tayub. Ayo mak nyambek karo Mak Jawa main joget. Ayo. Kene. Ayo para drubeksa. Kok dubriksa piye? Drubeksa ki apa to? Dubriksa ya bangsane apa kaya begal kaya buta-buta. Ratu ki ratu Onalendra. Nalendra kok dubriksa. Aku ngerti saya tak apali drubeksa. Ayo. Iki cara mono cekku besar. Karo dini sisan iki ana sing nyuwun anu. Simbah nyuwun gubung asmara. Nggih, ayo iki. Baik. Disuwun sing nembang Pak Dini nggih, ayo. Baik. Yo, anu sik, anu Sri Huning garap tayub. Monggo. Yo, Mbak, buka celuk, Mbak. Anu Mbak Ayu. Monggo, ayo. Sri Huning mesti cakupan laku rasa meriksa Boyowati marang Raden Wiratmaya kagus prasaja anandur prakti.
matur nuwun sawetawis satur panglipur mengko tutuke patet songo Mas Gareng. Ngaso. Kabeh bakune padha kecekele ayo ndak dukani sinuwun ayo nduk madhep marang sinuwun ayo. Tak derek. Aglar kang samya sebo Tindara bingkang samudra